Ya Rabbi Bil, Ya Mustafa, Bali Mago Sidan Bukir Lana, Mama Doya Wasidan Ya Rabbi, Wala Kabi, Wala Tidur Jasafa Aduh, Likuliha, sapa bisa ngelakoni. Insya Allah, Gusti Allah nyembadani. Kembang ketang dipangan wedhus, arek klambi abang budal gak atus. Ketemu karo cak kendut maneh. Guyon-guyon. Tutuk donya dolor sing paling utama kanggone wong urip ana alam. Ayo iman marang sing kuwasa uga perintai padha lakon ana ana. Lawang tobat iki se
kulan nyuwun pangah apura. Dolor dolor aja lali salat isya sawangen jagate kok wis kudu rusak. Ayo podo eling cak tuture kiai lan bapak urip nok donya aja sampe nyasa-nyasa. Uga aja lali dulur karo salat subuh mundak kedisian langite roko. Mumpung isih urip ayo podo golek kaweruh kaweruh agama iku sing paling cuplik mawon saitik mawon soalnya kula wawa oleh pesenan sakjane nek sholat niku nggih limang waktu ana isak subuh duhur asar maghrib sing digawe mbayar pirang-pirang juta wis diniati kepengin nyeneng wong akeh berarti niat bismillah ibadah wa huwa ma'akum aina kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Gusti Allah niki roh roh nek bapak sing duwe gawe nyeneng wong akeh ibadah. Tapi kadang-kadang kalau sing aran nanggap ludruk marai apa marai maksiat nanggap ludruk marai haram sing ngomong sapa mboten mboten enten teng tafsir teng Quran iku mboten wonten keterangan nanggap ludruk dosa niku mboten enten. Upamane kok nanggap ludruk niku dosa nglakoni dadi pelawak iki dosa insyaallah kula mboten ludruk kula mboten dadi pelawak. Kula niki nuwun sewu masih pelawak nggih sadik-sadik rada eruh rada ngerti. Dari juz pertama sampai juz 30 yakin tidak ada keterangan ludruk itu haram, gamelan itu dosa, tidak ada. Nek ana wong ngomong kaya ngono berarti ngomongnya digawe-gawe. Lenggeh. Lah nek upamane kula niki kok ustaz, bapak-bapak, ibu-ibu, nek kula niki kok ustaz, kula niki dakwah kula teng kene kampus utawi teng pondok pesantren. Nggih semasa kula ngulang teng omah tapi nek teng mriki kula pelawak biasa. Rene kula niki pelawak, cara ceramah dan berdakwah saya di atas panggung ludruk. Sebab napa kok ngoten? Wonten dawuh saking wong Islam sing wis padha-padha iman. Ya ayyuhalladzina amanu qala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam baligu anni walau ayatan. Sampai no soko aku ora ketang sak ayat. Sekian warta berita dari Jakarta. Bapak-bapak, ibu-ibu, monggo didongakaken bapak sing duwe gawe, nek mari nanggap ludruk nanggapno sampean, ayo didongakno seger waras slamet muga-muga muga-muga panjang umur seger waras slamet rezekine akeh. Lah supaya disepuro dosane kali Gusti Allah, monggo mumpung isih urip lawang tobat isih mengo. Nang ayo padha tobat, ayo padha eling karo Gusti Allah njaluk sepuro. Manis miring
العظيم أستغفره العظيم يا الله يا غفور رحيم bijaksana katik ya luman pisan. Waduh, Rahab disuguhi sembarang kalir, panganane akeh tak donggak nemu muga-muga munggah swarga. Ya Allah bos, ketemu kancane masuk kok gak gelem. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asep kon kon sing teko kok. Ya apa aku? Ya kon muni assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kocelok iki kan iku teko kono muni yo. Lah iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah ya apa lah nek kon muni assalamualaikum, aku muni assalamualaikum lah ya kliru. Upamane aku medhayo nang omahmu, iya. Berarti aku sing ngucapno salam dhisik. Lah ya apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Hey! Kayak selamat. Iya tapi yo, gak usah ditambahin ngono. Oh. Aku kepenuk. Kebentuk. Kesaplo. Ketutuk. Kepetuk. Oh iya. Yo. Bener kepetuk. Kepetuk awakmu iki wis alhamdulillah. Sebabe? Sebabe apa wis suwe awakmu gak petuk aku ate kepetuk dulur-dulur sakmene kae. Iya. Alhamdulillah sing duwe gawe iki walan. Lho kok walan yo. Sopo man? Sopo? Baru. Padha garu. Hajate ulang tahun. Ulang tahun. Kaya ngene kanca-kanca termasuk dulur-dulur. Iya. Kene ngelumpuk kabeh. Iki mang aku ya melok dipeseni ambek ketuane karya budaya. Nek ngelumpuk rukun ngene muga-muga tanggal 20 wulan ngarep pilpres, pilpres ya. Iku lak tanggal 20. Iya, iya, iya. Itu dijaluk ya kerukunane aja sampak geger-gegeran. Karo mano pamane gak rukun lah apa sih? Lah mangkane iku dihimbo. Setelah saiki pemilu yang pertama wingenane wis api, aman, tertib, dijaluk saiki ya ngono. Amano maneh aja sampak benteng cewek permasalahan sepele. Soal beda pendapat itu kan biasa. Namanya kita berdemokrasi. Nah. Tapi apapun yang terjadi, siapa saja yang jadi presiden itu adalah termasuk pimpinan kita. Pimpinan kita. Awak dhewe harus menerima. Lah aku mangkane teko itu kaya awam manjange tak paido tapi kok gak pantes. Lah apa? Lah kon main gone daerah kene daerah kedamaian. Kon ngedongmu sing Islam agamaku. Lho ajen agamaku Islam. Wis seru mergo kon sunat. Tesodok glosor kono. Lah mangkane masih gak kon kandhane dulur kene ya wis seru kabeh. Bukan karena aku sunat, memang agamaku Islam. Lah mangkane nek kon gone daerah kedamaian aja ati ngomong ngono-ngono. Gak entuk. Lho ya gak apa-apa ya, tapi aja kon ro dhewe
pembangunannya kene masjidnya yo api-api. Berarti mayoritas masyarakat kene Islam. Ah, langgari yo api-api. Wih, wingenane konro dhewe awak dhewe mari main balik desa kono. Yo. Ruwat desa liwat kene. Subuh rencana aku lah melok jamaah sih batinmu lah ya apa membuyaran aja sampai ninggalin aku wajib ah iya ah sing jamaah piro bos? Papat ya apa sih bos bos mbak lem mejiti api langgari api-api maksud si jamaah papat itu loh loh anggainnya papat itu papat itu sing barisan buri tapi sing sop ngarep akeh dari siapa? Wong aku sing rono ngomong papat itu tauwek omong kamu kandani kok kandani ya apa nih adan? Oh nih adane biasa itu kok asyolatu koiru minanaum suaranya gembret ada setengah-setengah kearifan diri-diri itu saya ngadain itu arak apa wis wong? Wis tuwe altapar layarnya si nom-nomi nanti kak asyolatu koiru minanaum layar si nom-nom si enaknya kemulan nek mangkane kaya kon kaya ngedung kaya ngono mang aja kono kene ah kene apa ya kisiran aku sing bojone nata sahabat pondok gak tahu aku ngomong ngono iku lha bos pondok apa kono iku omah iki sepanjang pondok jati ku sapa ku pondok jeku mari ngono pondok maritim pondok kuwi ono kono aku iku perumahan goblok iku dudu pondok iku lha iki pondok pondok jula-juli wah lha kepungan apa sing dimaksud pondok iku pondok pesantren. Masih pondok pesantren cilik aku biyen yo saboku kono. Alah alah. Alah alah apa? Kon niku. Elek-elek pecatane mandarosa goblok. Wes terus ngomong mutake wis kliru kok yo. Lho kliru ambek wae sapa? Kok mandarosa. Karane MI Madrasah Ibtidaiyah. Lho lek madrasah. Lah kok mandarosa? Lho kliru. Kok sing ngomong dhewe mandarosa kok. Lho kliru. Madrasah. Ya, bener madrasah. Lah iya. Lah apa kon muni mandarosa? Lho kliru. Oh. Ayo MI ku aku. Madrasah Ibtidaiyah. Iya, tahu sekolah. Lho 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 wis katam rek. Mbok kelas piro? Pokoknya nek diajar yo kelas itu. Diajar. Kok mana sekolah kok kelas diajar? Lho angkene aku biyen diunggahno aku gak gelem wong aku wedi tiba. Jare biyen kono iku sekolah SMP, jare madrasah. Masih madrasah nek esuk aku nang SMP. Apa sih SMP? Sekolah menengah pertama. Oh iya. Wong aku ono tengah didesuk arek-arek minggir aku. Repot musuh wong kocelok iki lho. Engko kocelok apa kon lan aku kocel sing kocel gak aku tok. Lah sapa meneh? Ya kon barang. Lah apa aku kocel? Lah wis ora aku kocel kok kon gak ngomong. Oh, nek ngono sing kocel ya gak aku tok, gak kon tok. Sapa? Panjak iki ya melok kocel. Lah apa panjak kocel? Lah wis ora aku kocel lah apa ditabuhi. Oh, ya gak panjak tok. Lah sapa? Sing duwe gawe lho. Le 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 le. Disodok wong nyuru kok. Lah apa? Lah apa sing digawe mbok lono kocel? Lah sing lakne sapa Jawa? Jawa. Jawa sore wis dikai jajan akeh. Iya. Kayak mangan. Makanya kalau ngomong ngono-ngono aja ana aku. Di sini. Sing tak maksud ngene lho, Gus. Wong jere wong Islam ya wong Islam kuwi dulure ya. Lah iya. Sing salah padha di elingno, sing lali dielingno. Lah iya. Lah aku ngelingno nang dulur-dulur khususnya nang awakku dhewe. Nek aku lali ya gelem dielingno kok. Alah mangkane kok nyita elingno keliru. Nuruto aku. Termasuk gak ngono-ngono iku. Ya gak oleh. Oleh tapi nek ambek aku tak elingno kon. Bos nek kon pinter awakmu ngono aku ya gelem mbok elingno. Lho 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 wong atase wong kon sekolahmu madrasah lho. Lah maksud apa maksud madrasah? Wong sanawiyah guru ngaliyah guru kok penuturi aku. Lha kon tak kandhane anane ana universitas. Iya. Ana mahasiswa iku TK dhisik. Nek gak ana TK gak iso nang SD. Oh. Iya tapi tingkatannya kan dia tetep dhuwur aliyah. Iya tapi ngono kan ana dasarane. Tahu sekolah? Lho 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 lho. Madrasah? Ya iya. Tahu? Ya upamane maca kaya ikra ya rek cilik-cilik iku iso. Lah ya iso apal ketepal iku lho. Mosok. Diani kok iso temenan. Lho ya temenan. Syariat Islam apal? Apal kabeh apal ngelontok. Tafsir apal? Malah aja maca tafsir kon hadis piro ya apal. Mosok, Bos? Lho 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 terus rumangsaku sing iso aku tok rumangsaku. Mangkane aja GR. GR iku apa? Gedhen rumangsa. Berarti awakmu ya iso. Lho ya prere. Ya tapi ya nuwun sewu, Bos ya. Kediri kutane sing dadi nyatane. Lho iya. Upamane kok aku iki ngarani pinter aku ya gurung, ngarani pinter awakmu ya gurung. Lho, sing penting kaya dibuktekno. Lho sak karepmu. Soale nek aku kalah mbek kon aku tak jongkir malah glundung-glundung kon. Lulu temen apa? Temenan. Omong kamu dhewe lho ya. Lho iya. Disesene rek cilik-cilik ya. Asal masih rek cilik, masih rek gedhe aku wani.
tak takoni sing gampang-gampang. Hmm. Perlu nek kon gak iso cek disurake para penonton terutama rek cilik-cilik. Lho surak ana. Wacan ya. Alif fataka. Alif fataka. Alif kasro. Alif kasroi. Alif doma. Alif domau. Nek diwaca a i u. Maksude aku iki urip. Wong urip kudu golek gendaan. Minggat to Bos, ya Allah Gusti. Lah apa minggat? Ya Allah Gus, Gus. Muga-muga disepuro. Kenapa Dik? Kadi sepuro. Lah lapo wong urip kok kudu golek gendaan iku lho. Lah golek apa kancane? Sing bener iki kaya dawuh Kanjeng Nabi Muhammad, thalabul ilmi fardhatun 'ala kulli muslimin wal muslimat. Diwajibno golek ilmu cek slamet donya akhirat. Masih ilmune an celula-celulu. Anake wong edan. Delado mburi pating celulu iku anggem kaya golek gendaan. Apa wong urip golek gendaan? Lah golek apa katene? Ana tetembungan maneh, lak ngene sih jare dawuh wong pinter. Ikmali dunyaka ka anaka ta isu abada, wa mali akhiratika ka anaka ta mutu goda. Wong urip iku nyambut gawe sing temen kaya-kaya bakal urip sak lawase. Tapi ibadah sing tenanan kaya-kaya bakal mati sesuk. Alah iku wis tambah ngapal ketepal ngono kuwi. Lah omonganmu kok. Ngene gak ngandel ya kon tak takon ya. Masalah sepele-sepele ngono. Iya. Nek kon ajine diri teko apa sih? Saka lati. Ajine raga saka busana. Nek uncate sukma ninggalno raga. Wong urip nggone alam donya sakmene kae cilik gedhe tuwek ana besok nek matek nang diparani. Ngelu ngono tel kon angel. Woruk-woruk perbuatane. Woruk apa? Lho, nek perbuatane apik amale akeh insyaallah nang swarga, tapi nek akeh dosane nang neraka. Ana dasar yang menguatkan itu. Jare sapa kon? Kon tau bongko. Lho, kok tau bongko? Lah kon iku percaya tagak. Lho ya percaya-percaya tapi kudu ana buktine. Ana buktine ya? Buktine apa? Kudu yakin ya. Lho ya apa? Nek Quran ana dawuh. Fa amma man sakulat mawajinuhu fa ummuhu fa wa fi isatir radiya. Fa amma man khafat mawajinuhu wa ummuhu hawiya. Nek akeh apike nang swarga, nek akeh dosane nang neraka. Kemeruh apa kemeruh kon? Tau bongko ta kon? Kemeruh kemeruh temuwek temuwek pake anopo kok kene ngono kon pamenno aku kon iso nyalahno iso benerno ajine diri saka lati ajine raga saka busana cating sukmo ninggalno raga wong sak donya nek mati nang diparane Bos ndelok sing mikul ae sing padhi konang terminal konang pasar wae mate apa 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 wong srekalan kono. Sing tak takon sing matek kok dene arwah ron-ron ya garo. Walah. Tak takon sing matek. Kebacut kok iki jane. Bacut apa mangkane tak takon aja sombong-sombong. Lah mosok wong mati digonang gaden, digonang pasar ngono lho. Sing mikul kok. Lah kon tak badhe maneh wis. Tak takon sing sing tuwa menanan ngono lho, Bos. Temenan maneh kon iso. Yo takon srekalan tok ae. Kon sing temen ah. Sing temen. Wis. Apa sebabnya sih wong mati kok dibuntel kain putih? Alah, nah. Suci. Ah, suci apa gak urunya kena lemah. Wah, sing ketok apik. Ketok apik lah kepengin apik tukono lepis apa? Ah, putih apik. Gak masuk akal. Mati kok. Adate ya ngene iku. Adat apa kotene wingenane mati diglundhungno ya gak bali. Kan iso nyalahno? Iso benerno. Apa sebabnya wong mati kok dibuntel lawan putih? Engko nek dibuntel ijo kaya lontong. Lah kon dhewe srekalan kok pentumono wong mati dibuntel kae nuju kaya lontong iku lho. Lah iya buktine kon ya garo. Apane? Ayo lah garo. Takono sing temenan ngono, sing menurut syariat ngono lho. Lho alah wis kalah jek kon takon terus. Lah opo omonganmu? Wis saiki ngene wis kon tak badhe situk engkas ae kon nek iso aku wis kapok ambek kon. Isine-isine donya ana pira? Rong perkara. Nek ana awan, ana bengi. Ana ndukur, ana ngisor. Nek ana padang, mesti ana peteng. Nek ana seneng, ana susah. Ana susah termasuk ana geting. Ana elek ana apik, ana elek ana apik. Ana swarga ana neraka. Nek perbuatan elek, sing seneng sapa? Perbuatan elek sing seneng setan. Sing gak seneng Gusti Allah. Nek perbuatan iku gak seneng apa elek? Nek perbuatan apik, apik Gusti Allah seneng. Setan gak seneng. Iku wis walikane. Walikane. Saiki perbuatan apa? Setan gak seneng, Gusti Allah ya gak seneng. Tindung, iu iu. Alah, ngelu kasihan dong lu. Ngelu. Bos, terus Bos takokmu ku jan ora tepak. Gak tepak, lakone iso tak dalang ngono. Wis cinorek lan kinodrating jagat.
mulai bapa Adam sampai Muhammad bahkan sampai kiamat. Nek donya iki isine rong perkara, ana elek, ana apik, ana swarga, ana neraka. Lah iya, setiap sing digedhingi setan Gusti Allah gak seneng. Setiap sing dikarepno Gusti Allah setan mesti mengganggu alias gak seneng. Lah iya, lah mosok bos kosok Gusti Allah iki yo gething, setan yo gething. Lah iya, iki lho perbuatan apa? Lah iya mlakoni yo tak galangen. Takon aku nek gak iso takon lak jokono kitabe. Kon roa. Gusti pembadainya roh Gusti Allah geting setan ya geting ngeluh gepuy anak ewang gepuy anak ewang tambah setan dosa seneng Gusti Allah gak seneng belas pada gak seneng pada geting nyopet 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 itu senengannya setan Gusti Allah gak ketugo tuku kelambi nuk pasar situk tapi ngapet loro tambah ke koncomu tau katok bos katok kak katok perbuatan apa saiki genti kon tak takon iya kon kudu iso jelasno lho iya iso cek dirungokno wong sakmuwene kaya kabeh wis kalah iya takon nonton iki melok bingung lho bos bingung nek garuk kitab tapi nek ana kitabe lawe delujur lah penonton iki bapak-bapak ibu-ibu iki wong pinter-pinter wong ngerti-ngerti iya dadi melok bingung pitakonmu Gusti Allah gak seneng setan yo gak seneng perbuatan apa lah iya wis saiki perbuatan apa? Gusti Allah geding, setan juga geding. Gendak bojone setan. Kenapa? Lah bener sih. Setan nek bojone digendak ya. Gusti Allah iku nek ana wong gendak bojone wong gak seneng geding. Ya padahal iku setan jange seneng tapi bojone digendak digoweting pisan. Padha gethinge. Nang aja metu bos aku juga jengkel aku. Ada metu anjen aku dikongkon sing duwe gawe metu. Kontu mana setan yang dibojo apa sih gelap gendak bojone setan yang sopo lah iya pada gede ini makanya kok jawabannya mana mbak gak tau apa kau nih lah apa kok bojone setan digendak lah makanya kon jero kon astaghfirullahaladzim kok jek enek umat sing kaya ngene. Dadi apa kok nyeluk kancamu umat iki? Anggepmu aku muka amat. Wong iki aja sok nggunakno pelecehan. Lho, kok pelecehan? Kenyataan, kenyataan, kenyataan. Ad-dawatu biadinnas wal afiyatu biadillah. Iki kudu diunggu. Apa iku ni? Kok goblok on? Iku mah aku dereng roh apa emang? Sing sregep ngaji sapa langgar cek roh apa maknane iku mau? Apa iku mau? Bapak aku roh. Terubus iku senenono. Sing maksude kabeh menungsa iku nek sing ngatur. Sing ngatur kekuatan-kekuatan siji ya kekuatane Allah. Kok ate ngandak gendak-gendakan. Terubus. Lah iku takon aku kok tak badhe gendakane setan di senengi. Kok niku keminter. Iki lho contohen. Apa? Sing sregep sinau, sinau apa wong kalambe aku kon nyontok. Kalambe aku kon nyontok iki tambah padha goblok. Lah iki ndodono nek kon iki wong sing sombong. Lho gak sombong, tapi kenyataan, kenyataan, kenyataan. Innallaha ma'as sabirin. Nah iki lho. Apa iki? Lho takok maneh. Ya astaghfirullahalazim. Ya karo kaya takon. Kok jek enek umat sing kaya ngene. Sing dimaksud supali awakmu iku nek dikae dasar innallaha ma'as sabirin, inna iku sebenarnya sesungguhnya sak temene Gusti Allah iku tresno seneng marang wong-wong kang sabar. Ning yo aja sabar tok. Kon terobos dudu sabar kon. Lha iya aku terobos, tapi duwe watak sing sabar. Ning yo aja sabar tok. Gusti Allah iki yo seneng karo wong sing sabar, lah. Tapi yo seneng karo wong sing takwa. Lah, innallaha ma'as-sabirin ya, wa innallaha taqwallatina muksin. Muksin. Gusti Allah iku seneng wong sing takwa lan nindakake kebecikan. Kon tak kandhani bojoku yo omahe Kediri. Iya, bendina iku dodol tahu takwa. Kediri sing ayo lho sing ayo lho tahu Kediri bojoku bener dodol wampel ngene apa istighfar dhisik eh kok iki ana umat sing kaya kaya ngene ana antar umat wong
gak bener-bener nanti antar di ono umat-umat uangku besok asale gak ono balik ono asale ngune ono ya balik ora ono lah iya kulu nafsin dak ikatul maut besok manusia bakal mati kon ya mati inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ngerti kon ah mati dhisik kon cek ngerti berarti aku kudu mati dhisik masalah wong kon ambek kancamu kok kon mati kok di ono umat sing koyok kon bos ngandani trubes iki mare koyo ya Allah lah kancane di kon mati kune gak pengelaken sing dimaksud supaling ini lho bos kulo nafsin dak ikatul maut saben-saben apa ae umat sing ono nafase mesti ku bakal mati ini gak perlu sumbar aku gak sumbar tapi kenyataan tetembungan itu bali inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sak temene kabeh ku sing gawe Gusti Allah akhire balik ning ngatek aja kon sombong-sombongan kono jatik sumbar-sumbar aja ndodono kepinteranmu nang ngarepe wong kene masih kene ya wong pinter-pinter tok lha aku nak nang alam donya kudu nglakoni kebecikan aja sampe tumindak barang sing elek aja sampe numeral barang sing angkara murka angkara murka digethingi oleh Tuhan yang Maha Kuasa sebab manusia urip iki kudu duwe paugeran sabar kalawan tawakal iman lan takwa iku sing dinggoni aja dur kok ijik ana umat sing kaya ngene ana terumat ae kapan umatku apa la ilaha illallah wis melengeh dut iki perlu didatar aku gak nyumbungi dulur sakmene kae aku mau nyumbungi pribadine kentut lho kon kate mbelani kentut apa kenduenmu kentut iki wong sing sabar lan takwa gak gelem mbelani kon mergo eling-eling kon wong kocluk aku musuhe lho sak karepmu ni wong kon sak keple sak pira oh aku mbok anggap sak kepel kok ono umat sing kaya ngene. Leh, ayo tak kandhani kon. Kon ngomong nang arepe kentut. Kentut elek-elek aku ya tau belajar ngaji nang kentut. Iya, kon ngomong isen-isen donya nok pira? Loro. Wis seru temen kon. Ya ro. Ono ndukur, ono nisor, ono awan, ono bengi, ono lanang, ono wedok, ono api, ono elek, ono kapien, ono kelek. Wong urip bakal kenek teko omongane dhewe. Ya. Ono paribasan siapa yang menggali lubang akan jatuh ke lubangnya sendiri. Iya kan. Ono awan, ono bengi, ono lanang, ono wedok, ono api, ono elek, nek ono kapien, ono kelek. Ya iya bener aku mangga. Kabehku wis dijaluk dhewe. Saksine wong sakmene kae. Eh, masya Allah, aku kekon-konok ngene. Apa? Masya Allah, kok jadi ono umat sing koyo kon. Nek kon anjene ro tak takoni kon. Takono. Bener ah? Nek ono awan, ono bengi. Nek ono lanang, ono wedok. Nek ono api, yo ono elek. Nek ono kapien, ono apa mangku? Kapien. Nek ono kapien berarti ono kelen. Ya bener jawaban si Pali wis bener. Habis. Bener. Wah kalah aku ambek kelek rek. Masalah kok di ana umat sing kaya ngene. Nuturi terobos, Dit. Wong anake dhewe sing jenenge Tommy. Sing nomor pira iki? Lho, sing nomor 3 sing cilik dhewe. Lanang. Lanang. Ngapa Tommy pinter? Ya tak akoni sabone ya langgar ngaku sing ngulang ngaji ya. Lah iya, ajine nang langgarmu. Ya nang langgarku iku tanah wakaf terus gawe langgar iku. Jane biyen titipno aku mau. Ah, lah titipno kon tambah gak karu-karuan. Gak eling-eling anake trubus aku dhewe ngemban supaya arek pinter tak jites arek iku. Tapi lane anggapmu tumo. Lah ya apa aku anggere ngulang ngaji mesti gegeran mbek anakmu. Salah ya apa anakku? Liyane kuwi wis apal wis ngerti masalah alif batak sak jim hak iku wis ngerti sampe akhir anakmu ya wis ngerti lah iya angger wayahe sin sod dot dot kodot iku gak iso ilate alif bae ora apal alif bae wis iso alif batak sak jim hak dan seterusnya ro bareng sod dot dot gak iso teh dat dari ngene tak kandhani Tom sing apik lafaz iku sing beneran dot
dot sewengi iki aku mbek anakmu iki dot pekor anakmu Tom. Ya tapi buktine saiki yo gak gelem ngaji nang awakmu polane kon kereng. Saiki apa anakmu apa? Apa? Ambek anake kentut. Apa? Anakmu sing wedok kon ngaji nang aku. Iso ngulang kon? Lah, petang wulan tak jamin meteng. Loh. Ya apa? Temenan iki dikiyai. Dalan ana mamamu. Apa? Kon pelecen. Apa pelecen? Petang wulan digon nang awakmu meteng. Kok ijek ono kurang ajar. Lah apa kok kurang ajar? Lah lapo? Nek ana arek wedok titip nang pondokmu, mulih petangulan dijamin meteng. Berarti guru cabul kowe kurang ajar. Cabul kan. Lah lapo cabul? Majiku nek ana nggonku petangulan, mesti wis oleh jodoh, ditengi bojone gak oleh. Oh, meteng wis rabi ngono wae. Nek wis rabi ditengi bojone gak oleh, kon aja ngetengi. Masalah kok jek ana umat sing kaya kon. Pokoknya ngomong karena terubus itu raja ngeyel. Saiki tak balik no, aku masuk sering-sering ya krungu. Aku mau dibedek ini li. Ya apa? Dunia iki sini perang berkorodut loro. Ono elek, ono api, ono isor, ono duur. Bener. Ono lanang, ono wedok, ono swarga, ono neraka. Lapa aku dibedek ini. Ya apa? Perbuatan apa sing Gusti Allah geting, setan ya geting, ya ngelu si aku ah. Sing takon terubus anak-anak. Kok iji enek umat sing koyong. Wah! Apa buktine gak iso? Saiki aku takon, gak perlu katik masalah ngono iku. Kon berarti wis paham. Paham. Kon takok nang ngene wong ngerti berarti kon mesti duwe pangerten liyane. Ya duwe. Elek ana apik. Apik perbuatan elek sing seneng sapa? Elek setan sing seneng. Awakmu ngomong ngono, Mang. Iya. Nek perbuatan apik, Gusti Allah seneng. Nek ana wong sing sok sedekah, Gusti Allah seneng. Sing gak seneng, setan. Nek ana wong suka ngamplengi wong, ngepuki wong, gak gelem tulung karo wong, sing seneng sapa? Setan seneng. Sing gak seneng, Gusti Allah. Nah, saiki perbuatan apa sing Gusti Allah seneng, setan ya seneng? Lek bosok kon. Iki walikane pertanyaanmu mau. Kana. Ya padha gak seneng, seneng ambek gak seneng. Donya diciptakno karo Gusti Allah, gak ana barang sing gak ana. Oh iya. Ora ana barang kang ora ana. Ora ana barang kang mokal kalamun Gusti kang ngersakake. Dadi kabeh warna. Lah ya ana. Apa kon, Mang? Kok ijen omah. Memat kaya ngene. Aja sing kon maksud nang lho, isen-isen donya ana loro. Loro. Ana apik ya ana elek. Elek. Perbuatan elek sing seneng sapa? Setan. Nek perbuatan apik. Setan gak seneng. Sing seneng Gusti Allah. Wong suka amal sedekah sing seneng Gusti Allah. Nek ana wong suka ngamplengi wong sing seneng setan. Nah, saiki aku takon perbuatan apa sing Gusti Allah seneng ya setan seneng. Sing kono. Lah apa pedhot? Kitabe wis ana. Apa? Lah dijebokno iki. Wong gegeran. Nah, sing seneng setan, sing gak seneng. Oh iya. Ayo, bagaimana, Bos? Wong gelut. Nah. Oh iya. Lah ya wong gelut. Wong gelut sing seneng setan, sing gak seneng. Oh iya. Kasihan deh lu. Lho kok sih aja ngupui. Apane? Kok kita dolane kitab. Kitab apa disai. Dadu menang nyengkreh. Dadu menang terus nyengkreh. Termasuk judi. Judi atiku setan seneng weh. Soale menang atiku nyengkre seneng setan. Nek ana wong judi sing seneng setan, sing gak seneng. Oh iya. Gusti Allah. Kok iki enek umat sing kaya ngene. Ayo, tak akoni aku kalah mergo seneng. Saiki tak balekno nang kon. Perbuatan apa setan yo gak seneng, Gusti Allah yo. Oh, gak. Setan seneng, Gusti Allah yo seneng. Wis kapok ta awakmu? Wis kapok. Kuno kapok to, Bos. Wong munek li, li aku kapok. Kok jek ana umat sing koyo ngono. Ambek kapok. Emak, lha apa kaget aku kok nemu dalil wae. Ya, takoni. Semergo limu dhewe gak apa-apa. Li, aku rodok kapok. Rodok sih kuwi. Kapok ya kapok kok rodok lho ya apa sih. Astagfirullah. Kok jek ana umat sing. Lah ya. Ai saiki perbuatan apa sing Gusti Allah seneng, setan ya seneng. Lah ya saiki aku wis gak ro, saiki
Dodono, perbuatan apa setan sing seneng, Gusti Allah ya seneng. Ayo. Perbuatan sing Gusti Allah seneng, setan seneng, iku nulung anake setan kecemplung sumur. Perbuatan nulung. Alapa-lapa ya gak? Wes gak. Alapa kok setan seneng? Lek perbuatan nulung sing seneng, Gusti Allah, setan gak seneng. Tapi ki anake setan. Lah, tapi setane seneng. Setan ngapa gak seneng dadi lan seneng ya mergo anake ditulung. Kok iki ana umat sing kaya. Ah, ya gak apa-apa. Kayak mula aku kalah nulung anake setan. Mamulo ta mamulo. Wis saiki gak usah ngomong masalah iku. Yeah. Saiki tukar pengalaman sing ndek-ndek anake. Aksara iku lak ana macam-macam. Ana O, ana I. Ana I. Ana O, ana I. I. Nek dewa iki bojone sapa? Dewa bojone Dewi. Anggit temu arek ta. Nek Betara, Betari. Nek Hapsara, Hapsari. Supala, Supali. Lah nek Pela, ya Pel. Astagfirullahaladzim. Aku lek kepen ngetes kepinteranmu tok. Ya jane ya iso tapi ya izin. Nek ana dewa, ana dewi. Nek Hapsara, Hapsari. Widodara, Widodari. Supala, Supali. Lah nek Pela, ayo. Mah. Meneng iki kok iso ana umat sing kaya ngene. Ae meneng. Kon sakjane ya, kon nate iso ngomong ngono gak iso jelasno. Aku ngomong kabeh ana rumuse. Gak anggere ngomong kaya awak pating pecotot gak karuan kaya telek mentret. Saiki nek ancane kon ana rumuse, tak takon sakjane ana ya. Nek ana dewa, ana dewi. Ana Betara, Betari. Ana Supala, Supali. Nek ana Pela, ana Ati. Lho kon kok paling jeroan. Takon wong sak menike peloe gandengane ati. Iku ra jeroan. Lho, ha iya. Lho iku mang lho nek ana I, ana O, ana I. Lah iya. Nek dewa, Dewi. Ha. Supala, Supali. Pelo, pelo. Ati. Kon gelem mangan pelo tok nek ana atine. Ngarepe kok gak katut teneng. Lho iki pelo sak atine. Ngarepe gate ya? Gate. Astagfirullah. Kok ijek kok. Ayo. Menghibur masyarakat kini, ayo sambil mengeningkan cipta, ayo dikek tetembangan sing bernafaskan Islam. Oke. Kosidahan supaya hati ki tersiram dengan nyaman. Ana bina samtaki buluwami. والجنة بي نميها بالمرسل اللي صلى الله عليه وسلم Tazivin abihi nasta intul khodi. Apa ya? Rodo orono singado. Tanasabi azihim imdihi. Apa ya? Rinio mane. Alkonidin. Apa ya? Obat ratu. Sampai seru. Wis jerone obat watu konidin. Lah wis obat watu mbok takokno. Tak tak kira tunggale kon mong aja wani aja lemono iku mong. Kala bacanana. Ismi zambi indi. Ding pang empang deng tang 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 tang. Ding pang empang ping. Saudara-saudara, inilah PT Kelelken Karet. Rusak. Lah, apa kon cocoknya nang ini? Ini
ramane kok malah ngale sih. Ora isin kon. Ana apa isin? Wong lagu kok sidak kok dadi tari ular iki lho. Krompete lho. Tetapi gak tari ular iku India. Lah kon ngene-ngene. Supali ketok karo ramane musikmu. Musik. Api-api kok sidak gak tari ular. Woblok. Masya Allah Gusti Allah Pangeran. Kok cek ana umat sing kaya Yawe. Ya dana dana wadana. Dana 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 wis melek kabeh arek. Musik di rumah-rumah nak. Pak Isa. Masya Allah, Supali terobos kentut pisan. Kok si ono umat sing koyone? Lagumu kosidah, kosidah sing gak karu-karuan. Iki jenenge pelecehan. Al kosidah, lah kok ana kene dine bareng mang obat wacuk ditakokno gregeten aku lah kok ana sing mbledhos bareng lah iki wasepurane ae kok sik ana umat sing kaya ngene iki lho nek kapane anu diwaca terus ida sing asli temen aku iso ta iso ngono lho selawat badar ngono kon ngarane salah wingi apa selawat bardan Badar. Badar. Iya tapi andene Bartan njaluk selawatan. Aku selawatono rek ngono. Lah sono salah. Kok njaluk diselawati wong sik urip selawat badar. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Teman, eman teman, nek wong bagus ora sembayang. Nabi Yusuf bagus gelem sembayang. Nabi Yusuf bagus yo gelem sembayang. Ayo. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah temen lah eman temen rupane ayu gak gelem sembayang eman lah eman temen Fatimah ayu ya gelem sembayang sholatullah wong suke kok gak sembayang eman temen lah eman temen wong suke kok gak sembayang Nabi Sulaiman gelem sembayang Nabi Sulaiman gelem sembayang Salatullah salamullah ala toha rasulillah ala yakin
iman ya temen, lek iman temen. Wong lemu kok gak katokan. Kasita kok sok wong lemu gak katon. Astagfirullahaladzim. Kok ije ono umat. Kan iki kok semuring-muring. Pasir wis apik-apik. Lah kok muring-muring sih rek, kok kebake temen kok. Saiki mantemen emang temen wong sugih gak gelem sembahyang. Lah iya. Nabi Sulaiman gelem sembahyang. Lah iya. Iman temen wong ayu gak gelem sembahyang. Terus Siti Fatimah ayu gelem sembahyang. Lah iya. Lah lapo awakmu kok leman temen wong lemu gak katokan niku? Lah iya eman temen kok gak celono anae ngono lho. Oh, Ustadz bin Laden. Inna illahi wa inna ilaihi raji'un. Wong kok peduk wong koyok ngene iki elek-eleke. Patong ambus koyo telek. Lah wong elek-elek. Lah ana sing koyo ngene elek dhewe potong amu dhewe koyo gudel kembet ngene lho. Oh, ala rijas lari. Lagu kosedian lagu sing jaman saiki. Sri kapan kowe bali? Apa kowe? Apa kowe? Wis guyu kancane. Berarti kon pelecehan. Pelecehan. Iki arek jaman saiki. Kepingine sing modern-modern. Modern tapi wong gak ngono. Iki cetak aku album sing 130 meter iki. Wow, 136. Sri kapan kowe bali? Kowe lunga ora pamit aku. Lapo. Jarene nang pasar pamit tuku trasi, nanging saiki kowe kok durung bali. Dang bayi yo Sri, dang bayi yo. Lapa sih? Kon tak lem-lem. Lapa kan kok sampai salah itu? Salah lapa? Kon dang bayi yo itu. Arek meteng tua tak dong nggak tahu dang bayi. Kon rosil arek meteng? Yo kak. Gak roe ngengkel. Masih unu yo mosok sairi dang bayi yo. Gak kali ku? Buat celah terus saya. Konnya lagu dangdut, sing temenan, ya. Sing temenan. Saya si putri, si putri sindek. Aku nyanyi kon ngene-ngene kon. Le. Iki gak nyek. Supal iki ngoco nek ngene kono lho gambare cekne gedhe. Kancane iki ngene-ngene kon. Ngene kok mburi aku mbok ngene-ngene lho ya. Nyanyimu didukung wis supali. Wong e penghinaan mek kancane. Mau mbok sing belajar sing apik apa? Nek kancane nyanyi ngene-ngene. Perasamu aku tangannya do ngene ta. Saya si putri pula pendukung. Larah. Iki nang diparane lagu. Ora karuan ngono kuwi malah wong gak diajani wong yang ngono iku. Awakmu Gus. Astagfirullahaladzim. Kok si ono. Wong sinden panggung kok iso mlewat. Nek gak iso ngene. Iku biyen tau gabung goblok kon rose. Ya nyen tanggamu. Nek gak ngono ya bebekmu. Ya apa sih? Ya apa ya apa? Ya apa kaitane biyen? Sa. Wes ora. Anggep aku goblok ngono ta. Tak idoni bosok ngono. Benerno tru bos iki lho. Ah. Ya apa mang kaitan lho? Sa. Wes ora. Takon jawab apa? Ya mang rek. Wes ro, saya si putri. Saya si Pruti. Saya si putri. Wes ro. Wes ro. Pupu. Ayo putri wong jendan. Pupu. Rumana selamat, Mang. Pupu. Aja kok saya si Pruti. Lah, sing bener saya Dintuti. Ah! Ya bener. Bener apa? Ya bener sebalik emang. Apa? Saya Dituti. Ah, tobrak. Saya si putri. Saya si putri. Si putri sinden panggung.
datang kemari menurut panggilan Anda. Pak Lurah, tamu kehormatan. Bang Mandor, tamu istimewa. Konangan Indra Jetlan Pate Nek Anoman ora weti getih. Kon nyanyian ora ana sing kuakro gak ana sing apik. Aku sengaja. Sirep. Oreng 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 orong orong. Sing turung kenal kenano. Aku adalah aku. Sing arane konak ya sapa? Bo gak condo arek iki. Po tak ngeding kok ring medhur. Ngapa ra teh? Oh iya tak apa-apa. Mon mon salamon. Lah. Oh mon salamon. Oh, empian terong cak omong medhur. Jong-jong. Ngapura bulat tak pelak ngocak Madura. Iya tak aneh kak ya. Eh perkenal lagi ya, yuk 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 apa lo kena kena kaki ya. Kak kena kak kasang kak kasang ya. Eh perkenal lagi tum tum ya. kena ya. Neka kak neka beda Jaswari beda Trubus beda Kentut beda Slamet lan beda Gelan beda Gelan. Oh iya Jas Ria beda Jaswari beda Kentut beda Trubus beda Slamet Ria beda Gelan beda Gelan. Iya, kakek mangan salah. Goblok. Bedek ngocak nek ngomong cara Jawa niku dagelan lho. Oh. Nek cara Jawa dagelan, nek cara Madura kan ngocak bedegelen. Tutu. Beda Slamet, beda Trubus, beda Supalin. Nek kakak bi con locon. Ah, con locon. Nebula bala balik di locon. Apa di locon? Di locon. Di locon tokon je. Ni sekoni pola nyaman renjebe. Renjebe renjebe temor. Sekoni benyak kudu bisa omong rongoro. Ngomong apa? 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 Iya, kak. Terus. Iya, ngerti ya. Ngerti apa? Apa? Terus. Ngomong dulu. Mon orang jebet temor, sekoni banyak kudu ngerti omong jebet orang medur. Iya, gila. Itu dah iya. Iya, iya. Apa? Apa ya? Karang. Kak. Enak. Nek. Nek Madura biasane gawe anu wong Jawa iki dibekasi cokonjong. Wah, kak, mak bisa mun. Engki, mule mon tanya takon lho takon. Wah, supaya kaya koyo iya. Oh, tak nyaman, tak nyaman. Nah, oh, pamandek rek iya. Paman. Lho, mulok de. Oh, tak bisa. Tak bisa ngocak. Iya tak, Pak. Ngene, cek rada iso cara Madura. Kula lah mboten iso cara Madura. Iya tak, nggih. Oleh takon oleh. Nek cara Jawane niku sedina nek cara Madura napa sih? Saareh. Oh, saareh. Nek rong dina. Dua areh. Kena. Nek telung dina. Telo areh. Nek pitung dina? Seminggu. Petong areh seminggu ne nyaman nah. Nek sawulan. Sebulan. Ngerem karepe ning deh. Tanya jawab mak. Sabar. Oreng sabar. Sembur. Tak kok sabar penak. Tak apa nak ngancem kang kok penak.
yakin ndak gak sabar nek mau atanya tok atanya tok nah nah bener kon aja mbok sebuli lah emang bener lah balenane lemu takon nek